ngripeh liwat ngendhakaken tumindak kula pakatenipun Kakang Adipati Ronggola. Kau kandhalan sampun kula estokaken. Kula ripeh kalian Adipati Ronggolawe nanging kepuntenipun menawi palenggahan patih amangku bumi taksih wonten Arya nampi piyambakipun boten saged menggono. Paman Kensu sabda tinibalan sing ingsun namung pitados dhumateng atiku. Kula madya mewah usananipun kados aja tetepanen kakang. Boten kirang-kirang anggen kula ngripih dhumateng pun Ronggolawe. Nanging pranyata Ronggolawe boten kersa manunggal minangka agen negari Majapahit pramila. Simbun ingkang abdi pun Kensora nyuwunaken samudra Pangkal. Jalan sampun boten pawi trimo penggalipun Ronggolawe. Para pecare tembung menika Ronggolawe kepingin balelo wonten ing kraton Majapahit. kepingin bundan datan ora diman dirembet Megaten kali pangawasan putrek saking Jawi amit-amit kula rasuan sapa kang dadi aranmu jeneng sira ora iso bali wani nyaksa ayo projukan lagi kirang kepareng kula matur kula Ronggo Gadung saking grojogan anak muridipun Bapak Sukomadra kantos kula wani minggah wonten pendhamping Praja Majapahit kula kautus kalian Bapak Sukomadra ingkang supados nyaosaken Kyai Kolonada ojo panjenengan Ronggo Gadung putra siswane yen Sukomandrani setiamu arep ngaturake piyambak ning kraton menika leres yen pancen kaya ngono para gagenggal larapake ngersane ingsun istana ingsun nilakake dening panaripta arep dene sing ana kanuman sing darma bekake marang diri pribadine tumrap negara Majapahit kadhik bisa ngaturake Kyai Kolona. Mula ing kalenggan iki jeneng sira bakal ingsun wirisuda minangka Raja Senopati ing Majapahit. Jalaran ana perangane Adipati Pamanca sing wis wani mandheng pribadi mancal panguwasane ora ana liya mung Adipati Tuban Ronggolawe kan iku cilik bisa ngendarat gedhe bisa nggawa kunarpane Adipati Tuban Ronggolawe bakal sunggan hormat lawat labuhane kula sapuji jeneng sira uga bakal ingsun kaneni Kyai Kolona para gage tampanan Ronggo Gadung saiki lan Ronggo Gadung biyen wis beda. Kang sira wis waktu saku nyengkekani gawe sang Prabu. Kertaran jasa Jayawardhana.
Nanging ing kene Rangga Gandhung bisa minggat wilayah. Ngendi kabutuhane negara lan ngendi kabutuhane keluarga. Ora ditindak gitu. Nyuwun sampeyan pangestu Pak. Banyu milih pangestu. Sinun paman wonten keparing ingkang abdi badhe mlopati lampah punjul nuli Rangga Gandhung. ikut sampan lada sangat keparang jatuh senopati kita Menawi wonten pangkat dalem kepareng kula badhe kula lampahipun Rangga Gandhung. Jalaran kula kok nyuwaraken ingkang sakinipun boten ngesti dawuhan dalem. kaya ngono yen to cedhak adono yen adoh para gage cedhak ana ing pabrik yen wis ana karampungan tinggal matur ngasari purba lan wasisa ingsun pasrahke marang Gusti Kepareng kuwi tambahin pangestu. Kakang Haryuram sawetawis Pori ceketeng kraton Majapahit hanyut tutup pambaripun sampun ngantos wonten peranganipun prajurit saking langsung wonten ing negari Majapahit Sendika dawuh sarana ingsun banget bebasan panas taun udan sedino adete Majapahit ibarat toh nyawa toh pati aran dene lelabuhanku babar pisan ora dianggep dening ratu ing Majapahit karena pengangkatan patih Hamangkubumi nampi kang diwisudha dadi patih Hamangkubumi kula atune tepake nganti jagat kiamat rong ulawi ora bakal suwan ing Majapahit lamun nampi ora kalorot saka palungguhan patih Hamangkubumi. Kang Mas Ronggolawe menawi sedaya karpan panjenengan nika badhe merangi kaliyan tiyang kang saking Praja Majapahit. Kula kok lajeng kemutan anggen kula nyuwun dalu Kang Mas. Ora kabeh matur. Panjenengan kan kula menika tembih kemawon nopo wonten ing tenging samudra nindek baita. Nanging boten nirta sangkan paraning kiai lajeng wonten ombak ingkang ageng sanget. Baita kula wau golek elokipun Kang Mas. Menawi kula lan Dajeng Tirtawati menika saged dipun slametaken. Nanging menawi panjenengan rumas kula kelem wonten salebetipun samudra. Baik. Semune ana perkara kang ganjel ing atimu, ora gage diwedhar. Matur. Kira-kira angin kula tutup dalan panjenengan awet kula menika kuatos sangat kalian panjenengan Kang Mas. Jalaran kula nika tresna kalian panjenengan Kang Mas Ronggolawe. Ronggolawe kuwi prajurit. Turta ipen mono kembange wong turu. Aja
banget gagas pangipen. Pomo dipomo. Ipene mertorogo mujudake ipen kadurodasi. Tetepi kang bakal tumus dadi kasunyatan. Ronggolawe kudu jebabah depani lemah ana ing medan logo. Teges Ronggolawe netepi darmaning prajurit. Ronggolawe netepi darmaning satriya tama bebelo adil lan belo marang kebenaran. Kula tepi pengatimu kuat rasamu aja duweni rasa medang miring was lan sumelang perkara kedadian. Ronggolawe! Ronggolawe! Soket jemen sawengis saya ora ngerti marang dening liya. Ronggolawe bisa mukti kawi bone Kadipaten Tuban. Pinangka Adipati wisa parinirmani Sunan Prabu Kertarajasa Jayawardhana. Nanging amarga kemeri palunggar patih amangku bumi Majapahit satemah balero Rangga Gadhong pinangka senopati Majapahit supaya ngrangket karo kowe yen pancen Ronggolawe bangga bakal tak sembadani. Rangga Gadhong sedulur kula nang Ronggolawe kowe pedhutane jaring aku. Nanging kowe ngadhep marang aku tanganmu srawean idumu muncrat mripatmu pendirangan cetha menawa gelar senopati wis nampik rasamu ninggalake duka lan traksil. Yo nanging penganggepku kowe kuwi menungso kang cubluk, kowe bodho Rangga Gadhong. Ngerti yo? Lawi bali lo ora karena milik panuwun pati amangku bumi ora. Nanging lawi bali lo krana ora lilo. Menawa Majapahit ora karet krana kang lenggah pinangka pati amangku bumi nambi menungso kang bodho. Sang angka kaping 7. Kang bali lo Ronggolawe kang kawisuda Senopati Rangga Gadhong mongko kowe lan aku tinemu sedulur iki amung akal licike wong-wong ing Majapahit. Aku lan kowe sengaja didudumbuk amun wis kelakon aku lan kowe kerang lamun kowe mati wong Majapahit ora rumangsa kelangan. Lamun aku sing mati wong Majapahit padha seneng. Lamun aku lan kowe mati sambyuh wong Majapahit bakal keplok-keplok. Gadhong coba buktekno menawa Gadhong bener-bener satriya kowe prajurit kowe senopati Majapahit lan diping curiga saiki ning tangan. Lamun kowe kepengin mateni karo Ronggolawe upama liyane kuwi tak rewangi pedhot bulu. Nanging lamun kowe ayo aku ora arep pindho moro kaki tancepke gamanmu ing gajane Ronggolawe tak rasane Gadhong. Jebul boten panjenengan ingkang lepat. Nanging tiyang saking Majapahit ingkang boten ngertos labuh-labet panjenengan tumrap Raja Majapahit. Mila saking menika Kangmas, panjenengan dados pasiksa. Rangga Gadhong dados satriya balik Kangmas. Ditujukan pembrit ambutut beduk. Kok menawa pancen iki dalane Ronggolawe netepi darmaning satriya tama andum Basuki tak jangkae. Ayo padha
netepi kewajiban. Wis kelakon aku tumuju ning Kadipaten Tuban. Ketemu marang Kang Mas Ronggo Lawe. Jur pepuntone Jebul Kang Mas Ronggo Lawe menungso sing ora luput. Jebul wong Mojopahit sing ora ngerti dari Kang Mas Ronggo Lawe. Ronggo kan Tanpa gunaku meleset oleh dramaane Kertaraja Sajayawardhana. Rungokke tembung. Aku dadi satria balik. Ronggo Gadung. Sliramu kautus sinuwun Prabu Kang supaya ngripih ngendhakake tumindake Ronggo Lawe. Ronggo Lawe musuh lho. Ning kok semono kok kowe gampang kapelot tembunge musuh, percaya dedowengane Ronggo Lawe. Aku percaya mergo kae sedulurku. Gadung. Tak arep-arep balimu tak kira kowe nggo kabar Kang Bungah. Ewa semono kowe bali nggo kabar Kang susah, ngimbi susah ana ing Mojopahit. Yen kowe bacot ra sapa-sapa musuhmu, aku dhewe Gadung. Rangkep sebelum wis ngono. Suaramu banter, nantang karo wong Mojopahit, mongko kowe dipercaya supaya ngrampungi Lawe urip bali. Tanpa guna aku deku-deku oleh praja Mojopahit. Jalaran wong Mojopahit kae ora ngerti lelabuhane Kang Mas Ronggo Lawe tumrap praja Mojopahit kula. Iki dina Ronggo Gadog dadi satya bali. Nggih. Yen ngono wis kepintut tembung manise Ronggo Lawe. Ayo, patutke nggonmu dadi satya bali. Rawe rantas sinak malang tak tutup. Ojo pecat nyawa yen ora ing pengarepane Lawe kan. Males ke pati kula kok pati. Aduh. Hei, Nablang! Kurang ajar kowe. Bojone Ronggo Gadung. Ora terima bojo kok pateni. Ning kene nyawamu tak jaluk nak. Warku dituwa patine Gadung. Ya. Maju oleh kare atiku. Iki aku bisa ketemu karo Ronggo Lawe. Yen wis ketemu dia taker wareng kowe. Sopo tuh bidai sopo. Setiawan tuh minta ipon Nablang. Aduh. Adwi. Kabdo nabrang.
Hei, Nabrak! Ayo! Lampun siro pengawak Praboto kandet mimangkat sang dewa. Moro ayo nono iki Ronggolawe, Nabrak! Walu! Oi, Nabrak! Iki sing tateni. Kapan aku bisa adu arep karo kowe? Iku wis kelakon niat arep takir bareng adik kayan. Ojo gleleng pacakmu kengkini kamu. Tebah, jojo, tampil wis pancet. Nabrang, yo iki dino kang gonem toake. Nabrang, opo lawe sing jengkelan. Leno tanding sirah ngerti. Wah, kacang. Tinggal gelanggang tolong pelayu. Ayo, deli oneng lak aneng nogo. Janji tak kedepake ora ilang ora wal sotangan kulawe. Pomoraku, kok menora bakal wani bali ngadepi karo. Iya. Kon tanding lawan kowe ngepasi playuku. Ana pinggir kali tambak beras. Iki kanggo nemtoake. Lawe opo nabrang sing dadi wadang. Jegur kali tak tantang kon jero kali lenom brodol wadukku. Nabrang! Belum film ono ing kali tambak beras. Ayo mung